Ya iki ambak-ambak alir CD itu bagus. Ning yo engko marai semengeren utawa mumet alias mendem mendem ning ora apa-apa, maksudnya kur teler gitu lho, Bos. Di papa dadi 6 rumane adil Mas aku. Oh, paling tidak ya. Setahun niku dereng adil nggih. Urung-urung wani adil Mas. Satu mas. Tahun jangan dijual dulu, Bos. Kuwi menurut mas. Bapaknya ini. Pengalaman terus aku biyen. Terus oke Bos, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi ya, menjelang siang. Sebelum atraksi pengaritan kita mulai, di sini kita bertemu lagi ya Bos. Kita akan ngarit ya. Kali ini kita akan ngarit dan melancong utawa dolan-dolan sambil ngarit. Durane yo nek aku nang alas Bos. Neng saat durungnya yo ngasah sih kayak main gamane landep, dulu mencok-mencok ramban menape. Oke, pagi ini kita akan ngarit kondak ini selak panas, biasanya di ngalas itu panasi ranjama kita Bos. Oke, untuk subscriber saya, semoga Anda selalu sehat walafiat. Oke. Dan yang baru menemukan channel saya, silahkan ditonton video saya dulu. Nanti kalau sudah seneng, ganti subscribe. Kita Bos. Oke, kita langsung ngarit ke ngalas. Let's go. Nah ini Bos, saya sudah tekan di pengaritan lho priye. Iki wis mengeremboko ini. Babakan lere CD sudah ngeremboko kaya ngene iki gari mecoki ning yo aku ki wediku pemilike lho Bos. Pemilike iki ora nang kene to. Lah aku ki kudu nembung iki Bos soalé. Lah hawane sepi kaya ngene ya Bos. Ini di lokasi Kulon Gumuk Pasir lho Bos iki. Parang Tritis lho. Aku nak adoh to leku plesir. Bang ngaritku ki yo nang alas-alas kene iki Bos. Lah sik mbok menawa ana seseorang sing bisa menuduhkan saya atau mengizinkan saya untuk berngarit di sini Bos. Lah iki lho sepine kaya ngene. Tidak ada manusia pating kliwer ya tidak ada. Lah aku ya malah nek ora arep bres bubabres. Lho Bos. Lah kayak pacakane ada orang. Lur Mas. Monggo, Mas, monggo. Nyuwun ngapunten. Nggih. Ajeng nderek ngarit angsal mboten nggih, Mas. Wah, monggo mung padha iki Mas ngono iki nggih. Lahan suketuk-tuk dhewe monggo padha Mas. Walah jan nggih matur nuwun. Lah atos Mas kadarine. Oh nggih. Lah niki nyuwun ngapunten Pak sinten nggih niki? Oh, Pak Eno. Oh nggih. Anu to, daerah mriki mawon jenengan. Oh, wong kene Bos. Lah ya wis alhamdulillah ya duwe kanca anyar aku nek ngono. Monggo mong padha iki lho Mas. Kecane mawon. Oh. Saged. Riko saged. Oh nggih Mas, nggih. Nggih Pak nggih. Riko saged lah ini karo golek jago mentah ya ning rong tua Mas no. Oh, nggih matur nuwun nek ngoten. Nggih. Piye Bos, iki aku wis oleh izin saka Pak Paeno nggih Pak. Nggih. Oh, saka Pak Paeno. Pak Paeno iki ya wong kene, wong e ora mah-tamah delokane ya najan to rupane medeni ning ya ketoke ya wong e denakake Bos iki Bos. Ora masalah, Bos. Yo. Mulai ta, Mas? Waduh, Pak, belum ya, Pak, lah. Ndadak klitian iki. Oh, lah iki niki kula nak berbagi kalih rencang-rencang kula subscriber tercinta kula niku lho. Oh, ngoten nggih. Nyuwun sewu lho, Pak niki nggih. Kula namung blangkraan teng mriki. Mboten napa-napa, Mas. Pados gagelakan kambing niki. Nggih, nggih. Nggih, monggo. Nggih. Mangga mriki, Mas. Oh, siap-siap, Pak. Siap-siap. Nggih ngoten mawon Pak kula tak ngarit riyen. Monggo sugih Mas. Nggih nggih. Tak tem di nggih. Nggih monggo mangke kula mampir tak wedan nggih Pak nggih. Nggih nggih matur nuwun. Wah, tenan to, Bos. Wong e ya ramah tamah, kepenak, pakane ya akeh lah kurang kepriye. Ya iki lho, nang nggon deloken kene, Bos. Kono kae lho, Bos. Dhuwur kono kae. Lha omahku nang kono kae, Bos. Kene iki adoh tenan kene iki. Jan dawane langsung saja ke
Wet lere sedenya. Ya pating celemrik kayak gini, Bos. Lho. Isih kaya ngene to. Ya wis pakanku sing biyen tak sobo. Saiki wis ganti wong meneh. Wis ora eneng sing duwe ini mbuan wis ngalih, Bos. Dadine ya aku wis sak oleh wong liar nembung ya to, Bos. Ya. Saya aku tak ngarit lere CD untuk pakan wedhus-wedhus yang perlu dipakani nanti sore to. Iki panase kok ngene iki jam 1 awan, Bos. Oh, swara jemblegur pante parang tetes krungu to, Bos. Ayo kok ngono kuwi. Ayo wis mangsane musim hujan mau datang, Bos, soalnya mau datang iki kayak cara dene iki ibaratnya anu nih, Bos, agak dourip, dadine banyak yang muda-muda godongnya ini lho, Bos. Nah, oke, Bos, ini daripada kakek Andre mimil, oke, saya kita ini akan ngarit di sini ya. Gandeng nom-nom yo ngati-ati dan jangan banyak-banyak untuk mengenai pakan ke kambing kita. Lere CD ini, Bos. Dan yang perlu diingat, Bos. Nah, ini kalau untuk lere CD yang kambing-kambing pemula, maksudnya untuk kambing-kambing saya anyar-anyar, saya nom-nom, kuwi pucuke sing iki kuwi dilangi sikik wae. Kita kasih sing tua-tua. Jadi kambinge iki men membiasakan dulu gitu. Ya iki ambak-ambak lir sedhe itu bagus. Ning ya engko marai semengeren utawa mumet alias mendem ning ora apa-apa, maksudnya kur teler gitu lho, Bos. Kuwi sing untuk kambing-kambing pemula, ya. Iki soalnya ya sih kok kasih 6 to, Bos. Jadi ini kucukane iki dilangi sikit wae. Kuwi gek lek makake ya ora usah akeh kasih. Terus dilum sikit utawa dipepe dulu. Ya toh? Dipepe dulu men rondo alum. Panase koyo ngene iki wis ini daerah pesisir, Bos. Gumuk pasir di sini banyak gumuk pasir. Oke, saya lanjut ngarit dulu. Anda leres rede seperti ini sudah dukul juga, Bos. Ini kalau sudah dukul ini bagus nih buat kambing itu ngene. Bagus. Nang gunung masih jarang hijauan, Bos. Jadi saya ke tempat ngare utawa nang daerah trites-trites sini, pesisir sini, Bos. Oke, Bos, tere panase on iki ra mekakat. Saya mau ngeyuk dulu dan ngombe wedang bersama tadi orang yang sudah mau mengampirkan saya memberikan wedang atau kopi. Wah, panase tidak mekakat ini, Bos. Leren ngarit terus wedangan mampir tadi lho, Bos, di tempatnya bapak yang tadi. Ya toh. Oke, kita let's go dulu ke tadi orang tadi ya, Bos, ya. Nah iki lho, Bos, aku menyempatkan diri diamperke bapak iki mau sik ketemu nang walas kono lho, Bos. Dadi aku yo mampir tenan iki. Monggo. Nuwun, Pak. Nggih, monggo. Walah, niki ajeng damel napa niki, Pak? Walah niki Mas sing kalah cara ajeng damel kolam niki. Wah, panas iki masalah. Panas nggih, Pak, nggih. Nggih. Lur, kuwi delok wong tuamu kuwi kon iki rekasane ngambut gawe, Lur. Walah,
Nggih, Mas ngoten iki. Bang unjuk beneran iku lho, Mas. Nggih, matur nuwun, Pak. Waduh. Jan malah diwedangi barang iki, Bos. Penake. Lah kula nggih panas e teng ngalas niku wae panas e pol. Tak rewel ngetek koten iki lho, Mas. Bang nggih, gak dereng oleh pakan kula nggih. Dereng, Pak. Kuwi, Bos. Oke, padhek. Tedung mendo yo, Mas. Lah nggih, Pak. Wah. Nggih, mangke jam-jam sekawan. Lah nggih. Kuwi lur, iki pekerja keras kono iki lur. Kowe mojo nyepeleke bapakmu nyambut gawe kono iki lho. Wong tuwa iki rekoso, Bos. Kono iki iki. Ngali wong anak-anak, Mas. Lah nggih, Pak. Lah kendel riyen kaya dhewe dangan. Nggih, Mas, nggih. Mangkean, Mas. Mas. Niku lho Mas, benteran Mas. Nggih. Eh, karang gane ngoten niku, Mas. Sami mawon kok. Monggo-monggo niku ngunjuk-ngunjuk. Sik petak wonten niku kopine wonten nggih niku. Wes aku rung oleh pakan iki. Ning ya wis gambar ke bapak iki sing jenake to. Atar ngopi sithik, Bos. Wah, panase kok ngene. Panas, Bos. Wah, jan cocok. Panas-panas ngopi sikek. Panasnya jan luar biasa, Bos. Panas cangkeme, panas saka dhuwur saka ngisor. Ngerti dhewe pasir lah, Bos. Nah, iki nang pesisir Segoro Kidul, wis kene. Yo kancaku sik nang Aceh, bulan rene. Ya to kanca-kanca subscriber kabeh. Bulan rene. Tak wit nang kopi ya, Bos. Ngopi sikit wae. Bahane semelet ning ndas arep meletak itu. Men gurunge utawa telake iki teles iki dikeki kopi sikit. Itu. Jenggo ngarit meneh bareng-bareng karo aku itu. Biasa wong ngarit to wis ngene iki nang alas petuk wong ngombe-ngombe sikit ngene iki. Ya wis kehidupane wong tukang ngarit ngene iki, Bos. Wis rasa tedeng aling-aling ya to. Wah, panas tur gucit, Bos. Lah monggo, Pak. Nggih, yeah. Cancel, Pak. Nggih. Lah, gua niku Mas nonton bako, Mas. Walah, nggih. Wah, ning mboten nonton pacitane kok, Mas. Sik, Bos, engko meneh sing arep tak wedangan sik karo bapake iki sing ndemenake ya, Bos. Wah, riki-riki muas, wah. Panas kok muas. Wah ya panasnya orang mengkakat ya Pak ya. Wah ya seret sih teman. Lah nggih. Niki anu Pak. Nggih. Celodene nggih. Tukar pikiran, tukar pengalaman nggih Pak. Nggih. Lah nek jenengan tahu nging wedhus nang mboten to Pak? Ya tahu Mas, yen tahu. Oh. Tahu Mas. Lah carane supaya niku ki celodene ngrembaka terus apik niku kepripun wonten lho anu Pak nek cara jenengan niku. Karena wengi wedhus kan dede Mas sarane kewan ta intine Pak. Nggih. Kan dede. Nah aku biyen ngene iki Mas. Iki pengalaman sih tak lakoni Mas. Mudus kan pertama iki kandang sih ya kandange sing jelas bersih. Pakane terjamin. Ampun kan pertama wedhus ming loro Mas. Tuku cilik-cilik nang wedok loro. Tak ingu dadi ngemboko dadi uga dadi papat dadi 6 rumane adil Mas aku. Oh, paling tidak setahun niku dereng ngadol nggih. Urung-urung wani adil, Mas. Satu mas. Tahun jangan dijual dulu, Bos. Kuwi menurut mas. Bapaknya ini. Pengalaman terus aku biyen. Terus sekitar antarane wis mbuh berantakan aku rasane ngeteng, Mas. Kira dadi 8. Di 8 kuwi agek aku wani ngelong istilahnya kan ngenomke, Mas. Ngenomke sing bibit pertama kan wis tuwa kuwi. Tak nomke kuwi. Akhirnya terus rembaka meneh. Berarti nggih niku misale setahun niku nggih saged adol 3 yang 4 yang 6 nggih Pak niku nek pun ngoten niku babon terus ya ngoten niku. Nek babone sekitar wis dadi 4 niku ya iso Mas. Iso nek nah, pertama ya ora wani to Mas. Wong agak jajal wis babone 4 5 ngono kuwi wani Mas adol. Nah kuwi Bos, kuwi keterangane bapake itu lho, itu termasuk ya
masuk akal toh. Nek upamane setahun urung di edol ngampet sike ora sah anu sike ora sah edol wedhus, Bos. Ya jenenge wae seko pemula toh, Bos. Ya ngono kuwi ngono lho, Mas. Gese nek seko kok awal itu tuku cilik-cilik sih lho, Mas. Nek engko tuku nek wis duwe modal iki tukune loro terus metengan-metengan ngono ya cepet lah edol. Kuwi lebih baik yang metengan ngono, Bos. Kuwi iso cepet langsung metu oleh bathi, Bos. Berarti kuwi per tahun iso dua kali. Bathi wow, dua kali mana ya, Pak ya? Iso anu dua kali mana, Bos? Tiap babon itu tiap induk iki berarti dua kali mana. Kuwi wes kena babone papat yang limo. Ngono lho, Bos. Sing penting ana lanangane, Bos, ngono kuwi. Iya, penting ana lanangane. Ya, Pak. Wis ora kroso to, Mas. Kadang ana sing anak metu loro. Iya, nek kancane apik kadang telu. Berarti kuwi kan misalnya babone papat, manake loro nak ya 8 to, Bos kuwi, Bos. Ya ora, Bos. Lah wis upamane engko iki katakanlah sijine iki diitung wae ya, sijine 1 juta apa 1.500.000 wis dipengke 8 upamane, Bos. Babon papat iki, Bos. Wis. Ya ngono kuwi. Seperti itu peternakan iki ora krasa kita ngaritnya santai ning ya hasilnya iki lho, Bos. Jangan menyempelekan wong ngarit ya to, Bos. Nah, nggih to Pak ngoten niku. Leres, Mas. Lah sakniki wedhuse tesih pinten, Pak Colodene sakniki? Kok kula kantun 3, Mas. Wong sakniki kula ya hari nyambi-nyambi to, Mas. Hari ora kaya mbiyen lah. Wah. Wis. Lah mbiyen men ya akeh, Mas. Saiki ya wis. Lah ya hari nyambi-nyambi sak tekane. Hari rak mu telu kuwi, Mas. Terus nek niku anake sampean niku misale sekolah niku rampunge saged nganggeni. Wah, Mas, saking peternakan niku pripun, Pak? Ya jujur wae, Mas, aku mbiyen agak di sekolah anakku. Mungkin mah rampung saka wedhus kuwi, Mas. Wih, Bos. Rampung-rampunge sekolah anake, Bos. Ya, bisa kita bayangkan lah. Ya. Ya kita sambil perkenalan, aku ya ora kenal mbuh iki wong endi sepenting iki ngene iki wae, Bos. Ya toh, ramah tamah karo kanca iki ya ora padha-padha wong arit to, Bos. Wong buruh iki to, Bos. Wah, berarti nggih jan sebenarnya peternakan niku nggih mboten merugikan ya, Pak yo. Yo asine peternakan kambing iki asine apa, Mas, menguntungkan, Mas, sing, Mas. Manek wong kene kan terpantang piye, Mas? Kadang waktu oke kan buru to, Mas. Oh, nggih. Wong kene iki, Mas. Nggih, Pak. Ini asine ternak kambing niku seneng asine. Ya ngono kuwi, Bos. Aku wis wawancara karo bapake iki wis ya ora ketangkur laco-laco sak isaku aku takon jenengan ngrungokke to mau wis rungu dhewe to engko aku ya darani kepriye bapake iki ya omahe ngendi aku mau ya ndelaler rung takon, Bos. Aku dhewe ya adoh omahku sing penting sampean ngrungu dhewe tadi bagaimana upamane ternak wedhus iki kepriye terus hasilnya kepriye kan sampean-sampean dengar sendiri toh, Bos. Nah, seperti itu kebanyakan orang-orang tua itu yang malah sudah berpengalaman jos, Bos. Gitu. Lambangannya saya ngetubur seperti ini, engko terus selak kesuran wedhus selak ngleh. Lah saya sekarang mau ngarit sikik melanjutkan pakanku mau lho. Oke, kur didak-idak pedet nang ngono mau. Ya toh, Bos. Oke, saiki aku tak ngarit sikik ngeten riyen nggih, Pak nggih. Kula tak ngelanjutke ngarit. Monggo-monggo, Mas. Ayo, Bos, ngarit sik, Bos. Nah, oke, Bos, kira-kira sudah cukup. Saya sudah mendapat sagawan bot daripada nanti cengel saya kecepet atau nanti bisa menyebabkan kegagalan noleh. Makanya saya cuma segini saja wis cukup untuk sekitar 5 kambing. Anak-anak iki wis kok cukup mil-mil we wis parek ran gitu. Dan saiki kita akan menguntingnya. Setelah ngunting kita pulang dan nanti Anda bisa
melihat bagaimana kambing-kambing saya memakan godong-godong yang masih baru tumbuh ini belum lama ya bos. Dan piye reaksi nilai pemangan ya toh, yang pasti nyeneng ke ya bos. Oke, kita akan menguntingnya, kemudian kita pulang lagi ke gunung bos. Oke. Ya lah bos, dan ini marah kayak neng cengel kayak ini bos. Ini Anda akan melihat ya bos, setelah saya olah-olah ke lirik sedih kayak gue kepri ya waduh ya mulai memangan belok ya bos. Ini pateng seloro ya wis ben ini wong kayak mau nih ini gue gula ini ya wis lupus kalau ini bos. Oh, dan pangan kafe. Iki sik keneng set wingi bos, blatung lho sak obati saiki memangane wis yo gelem apik. Wingi kur kelentrang-kelentrang turu turu wae. Saiki wis ngene. Bos. Ah wis ngene wae bos, saiki gandeng wis tekan omah, pedusku yo wis do seneng, wis do guyang-guyu. Oh, guyang-guyu toh. Ternyata dari bapak yang tadi saya wawancara di ngalas tadi, ternyata yang namanya ternak itu nggak ada ruginya ya bos. Sudah dengar sendiri tadi. Nah, ya terutama agak anak ewe rampung sekolah ini wis gur seko peternakan tok, seko wedhus tok. Ya bisa jadi motivasi utawa ngen-ngen awake dhewe itu bos. Pohon kuwi jeneng ternak ya sridi oke disyukuri bos, jangan lupa bersyukur ngono wae gitu. Oke, mungkin segini dulu video dari saya Mas Eko Ternak Kambing Channel ya, dan jangan bosan-bosan mengikuti video saya, dan terima kasih sekali untuk kalian subscriber saya, semoga Anda selalu sehat walafiat ya bos ya. Yang baru menemukan channel saya silahkan di subscribe, men tambah konco, men tambah sedulur gitu bos, tambah saudaraan. Oke, itu dulu. Salam hormat dari Jogja ya, salam ngarit Jogja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke.